Mikir ke sliramu
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Selamat berbahagia Mbak Indri, Mas Aldi. Semoga menjadi keluarga yang bahagia, sakinah mawaddah warahmah, selamat menempuh hidup baru, bahagia lahir batin dunia akhirat. Terima kasih kita ucapkan keluarga besar Bapak Indra Munir, Ibu Sutarni, Bapak Sutarno, Ibu Waginah yang sudah menghadirkan kita. Campur Sari, Jar Sari, Jaya, pimpinan Mas Yudi. Menghibur panjenengan sedaya Bapak Ibu tamu ingkang sampun kepareng sami rawuh mugi dados sukorna ing penggalih wonten kalegan dalu menika. Sedaya salah kekirangan nyuwun agunging samudra paksa ingkang kathah ingkang menika wilujeng dalu lelenggahan midhataken samirsani sekolah Campur Sari Jar Sari Jaya dalu kalegan menika. Tiga penyanyi biduan hadir bersama-sama. Satu nomor lagu akan kita hadirkan. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budu. Ora ana liya Gusti Allah nyiptake jin lan manungsa supaya padha ngibadah manembah mring ngarsanipun. Tiada lain tiada bukan Allah menciptakan jin dan manusia agar beribadah kepadanya. Sak bejo-bejane wong kang lali isih bejo wong kang eling lan waspada. Pepeling katur. Solat dadi
Matur nuwun ugi sedaya sedulur-sedulur kula saking Jawa niki. Pak D Panut, Pak D Giman, Pak Lek Kamto, Pak Lek Ratno sedaya matur nuwun. Nah, Pak Lek Suroso, Pak D Sutarno, Pak Lek Giring, Pak RT 5 RW 6 ya matur nuwun sedaya. Nggih. Dalu menika malam hari ini kembali hadir. Jar Sari Jaya Campur Sari nglajengaken lelipur melanjutkan hiburan tadi pagi hingga sore. Dalu menika wangsul malih. Terima kasih kehadiran Bapak Ibu dan tamu undangan. Saya doakan semua yang hadir ini panjang umur, rezeki lancar dan barokah. Yang belum punya suami atau istri segera mempunyai suami atau istri. Belum punya pekerjaan segera punya pekerjaan. Yang belum punya hutang jangan punya hutang. Ya, rezekinya lancar kepagi kalian kula sarinjang dulur-dulur saking Jawa. Jawa apa Jawa iki? Salam satu hati, salam NKRI, saudara sebangsa setanah air, Jawa dan Sulawesi. Ya, ini kebetulan malam masih suasana kemerdekaan. Nah, oleh karena itu berbahagia sekali Mbak siapa mantannya Mbak Indri dan Mas Aldi mengenang jasa para pahlawan. Bedanya pahlawan dan temanten baru ada. Kalau pahlawan itu ditembak dulu baru ngeledak, ya, baru terlentang, iya kan? Nah, kalau pahlawan ditembak dulu dor baru terlentang. Tapi kalau manten, iya kan? Kalau pahlawan yang telah gugur itu ditembak dulu baru terlentang tidur, ya kan? Kalau temanten baru, ibunya hafal ya. Yuk kita hadirkan sing saka Jawa ditanjake wong kabeh kok Jawa. Henny Mahendra. Yes, you. Bersama Jasari Jaya Campur Sari. Iya. Kondang kalau ke dunia akhirat. Ya. Akhiratnya ora yo. Ora percaya rono, tenan. Enggak, karo dalane. Kone kondang, ora percaya rono, enak. Oke. Mas Aldi, halo Mas Aldi. Ya. Gimana kabarnya? Capek enggak Mas? Jangan kaget kalau mempelai pria itu, teman-teman baru itu. Yang paling pegel bagian lutut. Bagian lutut genah. Lah ngopo Mas Dewi kok terus lutat wae lho sing foto. Oh, duduk berdiri. Duduk berdiri. Duduk. Nah, foto berdiri. Capek itu. Mas, nanti malam jangan duduk berdiri. Nganggo ngepost ning tengah tanah nggo ngene-ngene ya. Loh, jeneng manten anyar ki nek orang pengalaman kan harus kita kasih pengalaman sidik-sidik gitu loh. Mas Aldi betul-betul sudah mencintai Mbak Indri? Cinta, betul? Bener. Sayang. Serius? Ya. Serius. Biar disaksikan semua yang ada di sini. Oh, disaksikan kamu semuanya Bane. Jawab dengan tegas. Yang paling kamu cintai bagian apa? Yang paling kamu senengi, yang paling kamu suka yang mana? Bagian mananya? Bagian mana? Ayo. Ngomong Mas, disaksikan para tamu sampai Bane loh Mas. Apanya Mas? Semuanya. Satu aja sebutkan satu. Yang paling disukai apanya? Ayo apa nih? Ayo. Aja. Ayo. Ngerti aku. Rambutnya.
Prabunya kan panjang terurai gitu loh. Ya, ngelipur para tamu. Iya, ini. kita doakan mantan sama Mbak Mantan semoga samawa selamanya, Amin. bahagia selamanya. Amin. Tinggal Mbak untuk Indri ngomongan. ndang cepet meteng ya. Amin. Mbah Putri. Mbak Indri. Oh Mbak Indri. Ngenemu pilih. Yo, Oke. sekarang Selamat tergapa. malam semuanya. Halo. Apa kabar guys? Baik. Sudah makan belum kok dong? Udah. Makan sama coto ya tadi ya? Iya. Aku Oh, coto ini ramu denger aku sauto. Coto lak coto ndasmu. Tonyo ae. Ya, silakan. Ranggam dulu. Iya. Oh, nguri-nguri kan Pesenane budaya Mbah Jawi. Pesenane Mbah Sutarno tombo kangen dulur-dulur sing no kene. Oh nggih, dasare wis suwe ra kondur nang Jawa. Wes nek Batarno iki seminggu mulai kok. Wah, elang apa Dek? Menak anu gulawan senanan. Diaturke wuyung mawon. Wuyung ya. Langsung wae. Yo. Ah, yo. Oke. Langgam wuyueng. Wuyung. Ya. Kerja semateng saya para tamu sekidangan agen, kaulah sarungan campur sari jan sari jaya campur sari. Neng
langgam, wuyung. Sampun ngatur. Wuyung ini bahasa Indonesia apa iki? Wuyung itu orang yang lagi kasmaran. Wah. Gitu loh. Cocok sama manten, Mas. Manten iki, selaras seimbang. Selaras seimbang sehati, serasi. serasi. Satu hati meraih mimpi. NKRI harga mati. Tekan kuno. Oh iya. Ya. Sampun Mas? Belum. Oh, belum kok. Jangan ping sitok, nanti meneh. Yo. Aku Ya. tak ngunjuk sik yo. Hah? Guyune kok. Nggih, Bapak Ibu, nanti mungkin ada yang request lagu Request lagu dipersilakan. boleh langsung aja ke Kita tidak memungut retribusi dalam bentuk apapun. tenane lho. Iya. Hanya saja kita seniman. Seniman itu artinya seninya kalau beriman. Ya. Orang beriman selalu mengajak dalam kebaikan. Minta bener, lagu nggak usah pakai apa-apa. Yang penting saya selalu mengajak wa mimma rozaqnahum yunfikun. Artinya apa kuwi? Gunakan sebagian harta bendamu, belanjakan untuk infak, amal dan sedekah. Oh, ada padha wae nek kuwi ngombe salusan Oh kuwi. enggak, ini perintah agama, perintah agama. Jangan disalahartikan. Ya. Jadi kalau Bu, mau temu di Bu. Mangsul. Oh, nggih, ndereke. Bali Mas. Aduh, Mas. Lain dolan-dolan ngetan ngono kok. Lho, mbok kon nyawar kok terus Koncoku kondur iki, lho. koncoku. Halo. Ini Mas, Mas Roni itu ya? Oh, Ngawur. yang di Facebook itu ya? Itu loh yang Roni yang selalu dinodai itu, ya? Lambemu. Ini tadi ada yang mau nyanyi, Mas. Sopo? Mas siapa? Lali aku mau. Sopo? Mas Gunawan, Pardi. Mas Pardi. Monggo, dipersilahkan sekarang. Pundi? Mas Pardi oh Pak Haji toh, Bang Haji toh? Oh, Bang Haji. Ente mau nyanyi apa tidak? Ribon, saya hitung 3 kali. Kalau tidak ke sini, saya hitung 4 kali. Yuk. Loh, ngopo? Biar ke sini. Kalau 4 kali nggak ke sini, saya hitung. Pak, 5 jangan kali. repot-repot Pak, ya ampun. nggak usah Lah, repot-repot, ya Pak. Allah. Oke, terima kasih. Biasanya 200 mau 100 ya Pak. Alon-alon. Iya, terima kasih. Semoga rezekinya menjadi amal kebaikan. Oke, amin. Berkah barokah. Jenah. Terima kasih Pak Haji. Lagunya apa Pak? Dari Oke, hati. sapi. Beres. Oke. Nah, wes. Ah, Udah lanjutan oke. yo report. Niku SIM, Pak. Ampun SIM. Nah. Bu elek lali itu. Aduh. Oke. Oke. Coba Aduh, iki. aku kok teratapan deg-degan. Lah niku perasaan STNK, ora penak. STNK niku. Nyawere kok SIM STNK terus. Perasaanku nggak enak ini Mas. Mboten usah repot-repot, Pak. Alah. Wah, iki nek iki dit lanang iki ning Sempitan. Lah. Kok coba genake kita peke. Enggak, Pak. Terima kasih Pak Haji. Mau nyanyi langgam dadi Dadi hati. Bawa riyen. Pakai Monggo. bawah. Nah, Nggih, siap. Monggo siap. Pak. Nggih. mohon. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Iya. Mriki. Tenang saja Pak. Anu amar wong ayu. Wah, enggak apa-apa. Anggap aja saya itu nggak ada di sini gitu ya, biar nggak grogi. Ya. Monggo, Pak. Sampun. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah sih Riyen. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Yo manut yo an. Istighfar kaping 3, istighfar. Lho iki arep nyanyi apa arep ngopo ya? Jap. Gegarane wong akrami Asik. dudu bondo tuturu Laris, laris, laris. Amin. Giti, laris, laris, laris. Amin. ngati gawit dane Saya lagi kene gen railan Japani sik bung bung ti sapa jiko mlebung mati. pun pisan kena pisan yen
putra pinten, Pak? Wah, sedoso. Sedoso. Mbok. Wah. Rencana masih mau nambah lagi enggak, Pak? Oh. Nggih, nek butuh elek-elekan, Pak niki. Wah, mbahmu. Nggih. Nggih tumbal saged niki, Pak. yen angel angel kan tan kena di tumbas harta. Iya, betul. Terima kasih Pak Haji. Langgamnya ya. Wes, Diaturkan, nggih. Gula isin. Isin kaya aku jatune kelakuan
dene Matur sembah nuwun Pak Haji. Aja mbok gereti wae. Sing geret sapa? Upama alon-alon rada telat apa faktor umur, Ya. faktor usia. Dadi alon-alon sing penting kelakon. bar sak cakepan ngunjal ambekan. Ambekan ngunjal ambekan. Dadi ini rada alon-alon nggih Bang. Dadi dira Kelakon. Ya. napa mle lah iki kok ketoke tele-tele niku. Mau nambah lagi kok Bapak kok? Oh nambah lagi. Oh. Ganti penyanyi atau? Ganti dong. Oh sembarang. Oh nggih. Mang milih sing pundi, Pak? Nggih. Mang milih sing pundi penyanyine? Ampun sembarang ini iki ana rega ana rupa niki, Mang. 11 lawe 20. Lah iki. Iki wis sing cocok iki. Iso ngladeni sing tuwa iki. Kene tik, weh. Nah, Kowe iso ngayahi wong tuwa kene. Nah, iki toke das-des ngono iki ya. Manis. Nah, ya. Ngersake napa, Pak? Manis. Oh, manis, manis legi. Pun siap toh? Sampun siap? Pertamane anu. Niat riyen. Wudu sik to, wudu sik. Nggih, pertama niku niat. Nggih. Dalemipun pundi, Pak? Lho lah, 250 kilo. 250 kilo pancet anu, meh setengah kintal. Tak sembrono. Yo, manis, kowe pancen manis. Yo.
Bulane dawa kowe wong manis dasare prajojo Memang lidah mas tidak bertulang pandai bersilat iku atake wong lanang Kabupaten Magelang. Oh nggih. Nggih, nderekaken ngatos Nuwun, atus nggih. Pak, matur Nggih. sembah nuwun. Nggih. Semoga sehat selalu. Amin, Nggih. amin, nggih. Di mana ten gua, nggih. Gua apa Mas? Nang gua apa kok men? Gua Selarang. Nggih. Ketemu nang gua iki nyanti dis gua gua. Ketemu nang gua. Sampun Mas. Gua neh. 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 Ya. Eh, Ya, iki nanjakne saka Jawa kok. lali janjine. Lali janji. Seragenan meneh. Seragenan meneh. Oh, wis. Mbah Sutar mengke ngersake napa paring dawuh lho Mbah Sutar. Nggih, pun. Ngersake napa? Mae biasane mae. Mak ngersake napa, Mak? Mae. Oh, kelinci ucul. Nek Mbah Sutar iki manut mae kita makmu kuwi piye kono. Nah, mae. Nah. Nggih. Wis. Ngersake napa, Mak? Sik. Sik, kok sabar. Sabang Dor. Nah, Mak ngersake menapa? Pak ngersake napa? Oh, perahu layar. lau layar. Oh, nggih. Nggih. Kagem tamu sedaya. Kagem tamu sedaya. Perahu nggih. layar. Perahu layar, Cak. Sak omah ngadeg Mbah Tarno. Nggih. Nggih. Sama ngadeg joget nggih perahu layar Sak nggih. omah kabeh ngadeg. Nggih, sama ngadeg. Termasuk Mbah Haji, Pardi, yo. Yo, Pak Kabeh Haji. semua, yo. Perahu layar kabeh bareng-bareng, yuk. Yo. Yo. Kabeh semua ngadeg, yo. Wong sak Sulawesi ngadeg kabeh, yo. Wes. Yo. Amot, yo. Yo Lis, ngadeg Lis. Engko numpak perahu layar Lis. Ngadeg kok. Kon ngadeg kok. Ah, nek kuwi yoga stres gitu. Ha iya. Nggih. Kentir gitu Mas iki. Yo, ngene.
Omae njaluk suket teki. Allah. Nyang Mbak Sutar diguyu. Lho Mak kok ngerti suket teki ngono. Waduh. Aduh sik kecik Mak. Sik cepat. Suket teki matur nuwun Mak. Suket teki. Pak De ngersake si kucing. Nggih. Kucing. Nah. Pak Panut. Kucing napa ratu napa petik? Pak Panut ngersake si kucing. Mak ngersake suket teki. Mak ngersake napa? Anu si kucing niku nggih. Nah niku pundi jauh si kucing. Lah kok meksa? Meksa alhamdulillah. Sembarang wah. Suket teki si kucing. Alhamdulillah. Niki sak lagu oleh sawere 4 juta. Matur nuwun. Nah. Langsung yo. Langsung. Kayak Suket teki Mak. Sing nyanyi Mbak Tati. Sing nyanyi sinten Mak? Oh Tati no. Yo. Yo. Suket teki. Suket teki. Aku joget meneh ya Mak. Oh iya no. Beres. Oke, beres. Yo. Suket teki. Mbok Mas Hendra karo Mbak Sutarni ikut bergembira. Latihan. Ya, ikut ngadeg-ngadeg. Ikut ngadeg-ngadeg. Atau mantennya ikut. Ayo Mbak, yo Mbak Mas. mantennya nyanyi dan joget ya. Nek Mas. Buat latihan pemanasan. Mantennya yo melu ngadeg. Nah, ikut berdiri. Enggak Mbak Tani berdiri teng mriki mawon. Nah, kali Mas. Yes. Go Mas. Yo. Aku tasih ngalah. Ayo Mak, Trimo mundur timbang loro ati. Tak oya wong kowe wis lali ora bakal bali. Paribasan awak urip karibalo lilo tak lakoni. Jabule janjimu, jabule sumpahmu ora bisa digugu.
nganteni anu capek. Wah, ora apa-apa wis capek. Tenan kok. Nggih, sah permintaane Mae. Permintaane Mae. Lagune Suketeki. Suketeki kali Pak Panut wau ngersake si kucing. Si kucing. Nggih. Kali Pak De borong pokoke manut lagune. Penting gumya. Gumya. Wis bengi iki pokoke suka parisuka, seneng-seneng, gembira bersama. Kalau Anda ingin terhindar dari penyakit, bergembiralah. Oh. Sulis, sini Lis. Wes. Nih, dituruti Pak De Panut. Oke, lagune si kucing mau. Si kucing. Oh iya. Pak awe mung tansah. Oh, enggak apa-apa, Bu. Ribon. Betul napa jenengan? Jeng. Oh, ndak. Bareng mawon. Oh, nggih. Nggih, nggih. Oh, nggih, monggo Pak Haji. Tak- Digarap apa masuknya, Mas? Seragen. Oh, seragen. Yo. Yo. Langsung nih. Iki kok do kipasan kabeh apa simuk to? Gak adem. Lah iya, demerang. Si kucing sampun.
Pakde Panut CS. Pakde Panut. Sampun si kucinge. Nah, mengke milih ngersake lagu napa milih? Nah. Kelinci ucul. Oh nggih. Lis aja lungguh. Piye piye? Oh, tak kira wis. Nggih Pakde Panut. Ngersake Kelinci ucul. Versi apa iki? Slagen. Mbok dangdut. Kim Cilucul yo lagune. Kelinci untuk kincil. Oke. Oh nek adem berarti pasti pas ya. Senengane sapa yang nganggo tung gentak gentung? Pakde Panut. Lah
Matur nuwun Bu Hajah Sudarti, Bu Hajah Darti saking Buni. Nah, badhe kondur mugi mangke wilujeng rezeki lancar dan barokah panjang umur sok ben rono meneh. Nah, subar baktur rono neh nyang Buni. Sedaya ingkang sami rawuh matur nuwun. Wis, kene ya. Ini GoPut. Oh iya. Ya, terima kasih ya. Ya, semoga jadi amal kebaikan. Ya. Nyanyi sik ora? Oke, niki nggih ajeng budal Kendari. Oh, Kendari sodo. Nggih. Nggih, wis. Nek anu dolan ngetan nek anu nggih. Nah. Iki Pak Depanut iki koncoku, konco Facebook. Bu Darti matur nuwun, Bu Darti nggih, sedaya Pak Depanut nggih. Rahayu ingkang sarwi pinanggih, gek men rono iki ketemu nang kene, wingi ditanggap nang juron, wah komplit. Yo, lanjut lagi sarengan kalian apa? Jarsari Jaya. Jaya Baya. Jarsari Jaya Baya. Ya, pas yo. Yo, Hen sini Hen. Nah, lanjutkan Hen. Wis, kene. Bapak Ibu minta lagu kawula semanggaken. Nah, nggih, matur nuwun sanget Bu, nggih nderekaken. Nggih. Heni iki lho mesti. Nggih nderekaken Bu matur sembah nuwun atos-atos semoga selamat sampai tujuan. Maju ku ra nyawang nek mlaku bempermu ki lho mesti. Plat kuning. Lambe mulai lincip. Yo, ngene. Oke, permintaannya apa? Apa neh iki ya? Napa Mak ngersaken napa? Mbah Tarno. Ngersakne napa? Mbah Tarno ngersakne apa kok? Ratapan si buta. Ratapan si buta sesuai ros dirimu. Kacamata digo. Aduh. Ayo, Mas Jaya siap? Mas Jaya gimana? Mas Baya? Nah. Jarsari Jaya Baya. Nah. Harapan Jaya. Bis. Iki Rojali, iki Sumitra. Sumitra itu tegese suka minta rokok. Nah, nek Rojali rokok jarang beli. Ya. Lagi Sudakir, suka daging kirek ya. Yo langsung dihadirkan. Yes you. Ayo bapaknya boleh juga sini Bu. Ayo Bu, ngomong kamu ini Bu. Swara
gentung? Tung gentak gentung? Prot jare. Mbah sapa Mbah pira? Mbah Sutarno iki sing Mbah Sutarno sing kagungan hajat. Iya. Amrane aku tekoki mau genahne ngono lho. iki Mbah Sutarno ya iki. Nggih niki ta, Kong. Bos lawang. Ya, mengke kula ajeng pesen, Kong. Ukuran 2x1 nggih. Kowe iki ora ngerti Mbah Sutarno iki arep rene lawange ruk dadi kok pesene iki. Iki ya pesen. Oh, alah, tak kira nggih dhewe. Apa pancen wis nasibku urip iki tanpa dapat nelongso jroning batinku urip dadi bocah yatim piatu asih. Potong dada terlimengan buka hati iki awan apa bengi kebangetan uripku Logos dipodio margi kados kula benjing tumut sing pat bapak ibu ayo Mbak Tarno Hen Mbak Tarno jarine kok ndak bali mulih. Rene lho arep mulih to. Lho mriki Mbah. Ndak bali mulih. Bali mulih ki main ngendi kene. Apa pancen wis nasibku urip tanpa duwe bapak ibu nelongso jroning batinku aku dadi bocah yatim piatu. Lah ki mau ngopo ki mriki? Omong lewat cocok ngeten iki Mbah Tarno. Pripun, Kong? Sutar ngeten iki lagune. Napa mleh? Gendi sing halus napa tesih sing seragenan? Oh, seragenan terus. Wah, sik unjukan. Sane ngunjuk to Mbah Kakung iki kok ya Iku Mbah Sutarno. Sakit banget. Cekat. Perlu napas buatan mboten Mbah Tarno? Ora, perlu napas buatan sing kompresor. Elek iki ngawur karo. Ya kowe kuwi kok maksudku nggo kowe Mbah kok. Sutar yo monggo Mbah. Nyon sewu monggo sayang ngunjuk riyen sayang. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Bismillahirrahmanirrahim. Anu maca istighfar sik ping 3. Nggih, astagfirullahaladzim. Apa? Astagfirullahaladzim. Nggih, engko Mbah Sekar. Sut. Pripun, Pak? Seger mbokmu. Seger ya, seger duwe. Iso ger mbokmu. Ngene iki malah ngene semangat. Yo, ini meneh. Ya. Diaturke podang kuning. Podang kuning. Ya, podang kuning sing ana gulumu. Ayo. Kalau ngemas ya aja. Kalau Mas to. Mas rupane apa?
Masku rupane ireng. Mas kok ireng. Lah nek aku tak semprotke. Ya nek Jakarta abang. Masku ki Mas Sulis ki ireng. Ya kene lagune anu Odang Kuning. Piye ya boyo kita awakmu kok lurek-lurek ngono. Piye? Cek kuat ora kita ngono. Mau ora ngombe sorengat. Sorengat opo? Sore diombe begini. Jengat. Semangat. Semangat. Mas nek kendangmu lho sing mbok jengatke. Saandike ya ta ya. Iya. Yo, boyone yo. Mas, final mriki Mas. Ayo. Ora ngene kok bela.
iku sang saya putra tak selanan suntikan mulut tebendo. Iki kowe nyanyi. Pripun kok? Oh, Heni meneh ireng manis. Oh. Lha lambemu le. Iki sing njaluk putune mbae. Putune mbae, yo. Aku ora tegel mau Pak. Lha. Kok kula wangsul Wis tak tompone nek kira nompo. mangi joli 150 kok. Ireng manis ya Mbah Sekar. Yen kelingan lelakonku. Ayo. Jamane Duet ya. ireng manis sing ana gulumu. Ayo. Sene. Ireng manis. Kentut dikentut. Nah. Yo. Sing dijaluk kowe Hen pokoke sampai pagi. Barang. Yo. Anu sing ngetipong patenono sing ngendang uripno. Aja to Mas. Piye to iki lha? Mike ketepong pateno. Lah iya, Aja maksudnya sing ngetipung. Wong kuwi ya upama anu ya piye ngebang. Mas on. Mas on. MC-ne patenono Mas MC-ne. Lha aja to. Tak trimo. Tuku kan Menurut ya ini stres sih. Wah ini kerata kender. Penak banget ya Mas, yakin tau lho. Omone sing iki penak banget. Celap celup wae. Sing ngetipongi supaya rame-rame. Mas, keplakane. Yen kowe luwih ngandel lakonku. Jamane kok dhuwur meneh. Nalika pamulasan
Nah, nih. Walah. Kasihkan. Nah. Terima kasih. Jambu alas Mas, Ya, lagunya. Iya, isih putune mbae. Saya lho putune Mbok D. Ya kan ora salah. Mung jalaran perpisahan Dipaksa omah wong tuane ora bisa ilang marko kelingan ireng manis. Matur nuwun, terima kasih. Kuwi mau apa sing keri mau apa? Ngersakne apa? Jambu alas, yo. Nek jambu alas sing cocok jambune sapa iki terusan iki? Nah, iki Tik jambumu gede ra Tik? Jambu. Yo gerene. Nah. Jambu krikil apa jambu apa Tik? Jambumu gerene Tik. Jambu. Yo, jambu iki tegese sak jam-jame diundang ibu. Nah, nek wis diundang ibu sak jam-jame mlebu. Nah. Yo Tik kene. Wayahe. But gae jambu alas. Sesak sedeng pas trek tumpang pecel pedes. Joget dulu Mbak. Ayo, keluarga sambil joget. Ayo Mas. Keluarga sambil joget. Ayo Mas. Kelingan manis esome terus kelingan ramah kemuyune tresno lan kasih sayangi karepatiku takon dadi bojone. goyang dulu goyang ratu Sayange wis duwe bojo aja diloro Mas Adi aku wis sepatut kesoyo nelongso rasane ati yen aku ora takon melu duweni langsung lebone mobilku lo ngebalarna jambu alas kulit ijo sing dikakas kowe musuh lah ada semut rondo jadi rembut yo panik batin yen kula si jadi keling takane hati ora bakal lurus ganti sumpah ning batin hidup semati seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni jambu alas rasane teni rondon asik sayange duwe bojo aja diloro ning ati aku wis sepatut tresno nelongso rasane ati yen aku ora takon melu duweni asik jambu alas kulit ijo sing
kowe bojo ada gula ada semut durung ana jati rebut sumpah ning batin yen ora dadi kawin tekate ngati ora bakal lu ganti sumpah ning ati arep hidup semati seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni campuran aduk manis rasane manis rasane antene radane kelingan asem terus kelingan tambah keyune sekolah kasih sayangi karep atiku lakon dadi bojone matur nuwun Meleh mbah aku. Do mendewe nyanyi ra do? Ora. Ora nyanyi Om. Ya, wes, apa neh iki terusan. Iki keluarga besare Pak Sutar njaluk lagu apa iki? Nah, oh iya, sing ro nyanyi. Nah, sini dulu. Sini dulu. Nah. Wo niki anak ragil. Oh, berarti keri dhewe niki. Nggih. Berarti mboten diadi to niki. Nah, sakle ragil gitu. Kanca turu, mbok kula mawon. Piye, njaluk lagu apa iki, Mas? Apa? Lagu apa? Heeh. Sing urung mengko lho mau. Ya. Iki mau sapa iki mau? Kati, sapa? Ya. Nangdut ganti ya. Ya. Sapa nek iki mau Tik? Kowe ta mau? Oh wis ta. Sulis ganti. Nah, ya Lis. Wes. Oh ya siu, dilongkas. Silakan Sulis. Iya, lagunya apa Mas? Masu. Lagi hit. Apa itu? Ya apa demi kowe apa gitu loh. Apa ya lagu jaranan? Mbak enggak minta lagu toh Mbak? Enggak, oh alah ya. Banyuwangi nene Mas. Apa? Melabur langit. Nek kene Melabur langit. nglabur langit. Iya. Nek kene iso nglabur langit nek iki. Apa? Nglabur langit. Oh lah iya. Pitulasan kok. Langitnya dilabur ora. Oh lah iya. Guyu Mas, timbangi cengeng jendela rene Mas. Tukangmu ketipu ngisu mae rame-rame. Joget sini. Guyu meneh sih. Ngapur uyaneng segoro. Ya. Kayak keleleken tekek. Jarsari, Jaya, Boyo. Masih 1 menit bersama Campur Sari. Jarsari, Jaya, Boyo. Boyone leren. Yo. Jarsari, Jaya. Ya, nglabur langit Mas Yudi. segara sing ana artine paran-paran padha kaya ngabur langit manasiden yo sing ana lekas putuse. Kaya welas
manuk setara sing ana artine parang-parang padha kaya ngapur langit manasiken yo sing ana lekas putuse Banyuwangi sudah cocok. Penyanyi Banyuwangi nan cocok kok Lis tenan. Banyuwangi Tirta Arum ya. Mbah Sutar napa niki? Lah iki serenek wong ya awake dhewe wae, awake dhewe. Keluarga wae, keluarga ya. Keluarga, sedulur Nanggapaya. Wah. Nah, sing ngetipu nglabet kepala Mas. Ya. Ya, apa ini? Keluarga besar Mbah Sutar minta lagu apa? Yo. Apa mak? Bojo loro. Ha iki sing arep ngetipung iki. Nah, iki salin wis salin kathok siap iki ngetipung apik. Wes, oke, kukut ya. Wes. Yo lagi Hen, sini Hen. Kamu Hen. Kamu harus lain daripada yang lain. Stasiun balapan. Oh ya, wes tak nyanyi stasiun balapan. Neng stasiun balapan sapi. Oh. Oh balapan motor, oh balapan sapi. Oh. Teng nong nong tong deng deng dong deng. Neng stasiun balapan karung. Balap karung. Dada sayang, selamat jalan. Janji lu ngomong sedelo. Ya wis ketemu. Pokok kuncinya daerah B ya F wis. Alah renek kunci kok P iki kamu denut iki. Ini ya B F lah iki enek. Yo. Mesti penak beneran. Solo sing dadi kenangan kowe karo aku nalika ngetene lumamu neng
stasiun balapan kutha Solo sing dadi kenangan kowe karo aku ra krasa netes elo neng pipiku dada sayang dan selamat jalan janji lu ngomong sedelo jare semulan ra ono pamitmu nalika smono neng stasiun balapan Solo janji lu ngomong sedelo malah tanpa kirim amplop lali apa pancen lali yen elingke enggal bali neng stasiun balapan kutha Solo sing dadi kenangan sedelo jare sebulan ra ono pamitmu nalika smono neng stasiun balapan Solo janji lu ngomong sedelo malah tanpa kirim amplop lali apa pancen lali yen eling po enggal bali neng stasiun balapan kutha Solo sing dadi kenangan kowe karo aku nalika ngeterke lungamu neng stasiun balapan kutha Solo sing dadi kenangan kowe ninggal aku ra krasa netes elo neng pipiku dada sayang selamat jalan dada sayang selamat jalan cek kurang jeda tadi berapa ya sampun Bu stasiun balapan stasiun pundi mle stasiun Gawok nomor stasiun pundi nah nggih Ibu nyanyi oh iya ya Mbak ini Mbak yo Bu Madang pokoknya Madang nyanyi Madang gimana Bu nyanyi mboten Madang ayo wis iki sapa neh iki terus sing tak tari kabeh ra njaluk lagu iki mak wis ora njaluk lagu piye iki mak terusan iki nah lah ya wis iki mak ora njaluk lagu ning aku kok nakoni rabimu kapan tanggalane tak bunderane ngono kayak men iki to lah iya wis oh anake loro rabi nanggap aku ndang anak tenan kuwi yes, yo, sama lagi giliran siapa ini? Satu lagi kebersamaan kita. Boyo mati wae yo, sesaat lagi kebersamaan kita yo. Yo, Yo, pokoknya siapkan lagu untuk Anda. Ya, harusnya aku. Yo. Harusnya ku menemukanmu.
Ya en ngene. Ya. Kota bahagia. Belok. Slendro Mas. Oh ya wat. Terluka, tak bisa dapatkan kau sepenuhnya. Aku terluka melihat kau bermesraan dengannya. Ku tak bahagia melihat kau bahagia. Harusnya aku yang di sana dampingimu dan bukan dia. Harusnya aku yang kau cinta dan bukan dia. Harusnya kau tahu bahwa cintaku lebih darinya. Harusnya yang kau pilih bukan dia. Ya Mas, melihat kau bahagia dengannya, ku tak bahagia. Melihat kau bahagia, harusnya aku yang di sana dampingimu dan bukan dia. Harusnya aku yang kau cinta dan bukan dia. Oh, harusnya kau tahu bahwa cintaku lebih darinya. Harusnya yang kau pilih bukan dia. Melihat kau bahagia dengannya, ku tak bahagia. Melihat kau bahagia, oh harusnya aku yang di sana dampingimu dan bukan dia. Harusnya aku yang kau cinta dan bukan dia. Oh harusnya kau tahu bahwa cintaku lebih darinya. Harusnya yang kau pilih
kau tahu bahwa cintaku lebih darinya. Harusnya yang kau pilih bukan dia. Akhirnya sampai di sini kebersamaan kita Campur Sari dan Sari Jaya. Terima kasih kita ucapkan keluarga besar Bapak Ibu Mahendra, Pak keluarga, pokoknya berdua semoga bahagia selalu. Terima kasih kebersamaan, mohon maaf segala kekurangan. Jumpa di lain waktu dan kesempatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.